Lah semen nek ora teko-teko kepiye ta, Jo? Iki niat megawe ta ora iki? Lembah lah ngasak jam 10 ngene Rek, kawit esuk ngenteni Rek. Lah iya buang nganti jamuren ngene malah ora teko-teko. Lah nek bayarane mlaku sih ora apa-apa. Iya nek mlaku, lah nek orang mlaku. Nek percuma awak dhewe dede ning kene ora bayaran. Lah diparani wae ayo. Parane. Dengan Pak RT ya. Lah kepiye? Iki tinggal kene sik. Ayo ngono. Ya ya. Ayo. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Loh kowe tak malah rene dikon but gawe tak malah rene. Lah kepiye ta, Pak? Kon ngirim esuk semen kok iso melayah mene sing sak jam 10 rungono teko kok. Loh jadi urung teko kepiye tak dikirim gendut jam 8 mang. Ora ono tekan kono, Pak. Loh kepiye carane gendut iki? Belas ora ono ning kono, ora ono apa-apa. Lah iki mang ndak ngleran kowe ndok kono iki nganggar. Ya iya. Angger kleran ate. Ini rugi aturane borongan aku ngene iki ya. Alah, dodolan semen gue kaji kok. Lu wong lah ini dia diasal mau desa dak nang diri sebagai RT. Alah iki ya waktune menikmati hasil lah. Wes duit semen rak masalah, yang penting untuk duit. Nah, iki kok siap iki cukup buat 3 jam iki ya. Wes tak gawani lebih sisan. Engko sore dibalekno resiko belakangan, yang penting seneng dhisik ngono lho karepku. Aduh,